Biyo, dolanan apa kuwi? Ora roh to iki barang anyarku. Ora Jawa terakhir iki wong kawak. Apa iki jajak kaya apa? Ngilon sensor. Kok ngilon to? Meja rias nek gak Jawa ngilon. Meja rias gampang Bi. Lah kok apik men ki regane mesti puluhan juta iki. Puluhan juta mau iki ngawur mesti. Piro? 19. 19 juta. 1.900.000 Mas. Gampang bayi. Lah kok apik men. Tapi ta, ngene lho iso ganti warna. Tapi enek anune pernah nggone. Wacine tenan yo, ada apa jenenge lipen, pedak yo, jan Pedak pipa nomor 4 iki sing apik. Pipa pedak eling jan sedeng sabu. Regane piro? Lah sing sebelah iki. Iki yo padha kowe milih yo oleh. Oh pilihane bebas. Sensor yo. Ada medake pipa yo wis tak redikan, slorok bisa. Kakno ki jajak kakno. Iya. Regane piro? 1.900.000 ora 19 juta. Oh, 1.900.000. Iya. Yo jabang bayi, lewi mesti ongkos kirime mesti larang barang sak menake kuwi. Kok larang piye to? Gratis Mas ongkos kirime. Neng ndi to omahmu? Omahku ki alah ning Ngawi Pangkur kene lho. Pangkur. Ya. Gue mancing to ning Pangkur kuwi. Jabang bayi tibake. Ya gratis ongkir kono Ya wis, Jawa piye? Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir. Bayare iki nek wis teko nggonamu. Ki engko bayare teko omahe berarti. Yo nek wis teko nggon. Ya iki bojoku nembara macak mundak tambah blengoh tenan to ki. Yo jelas. Cara pesene piye bojoku ben pesen dhewe. Bio profil ngisore ki furnitur wis lengkap. Pesene ning kono ya. Ya wis lengkap ya, ari yo enak ya. Ya wis ya aneh no. Biyo, dolanan apa kuwi? Ora roh to iki barang anyarku. Ora Jawa terakhir iki wong kawak. Apa iki jajak kaya apa? Ngilon sensor. Kok ngilon to? Meja rias nek gak Jawa ngilon. Meja rias gampang Bi. Lah kok apik men ki regane mesti puluhan juta iki. Puluhan juta mau iki ngawur mesti. Piro? 19. 19 juta. 1.900.000 Mas. Gampang bayi. Lah kok apik men. Tapi ta, ngene lho iso ganti warna. Tapi enek anune pernah nggone. Wacine tenan yo, ada apa jenenge lipen, pedak yo, jan Pedak pipa nomor 4 iki sing apik. Pipa pedak eling jan sedeng sabu. Regane piro? Lah sing sebelah iki. Iki yo padha kowe milih yo oleh. Oh pilihane Iki yo bebas. Sensor yo. Ada medake pipa yo wis tak redikan, slorok bisa. Kakno ki jajak kakno. Iya. Regane piro? 1.900.000 ora 19 juta. Oh, 1.900.000. Iya. Yo jabang bayi, lewi mesti ongkos kirime mesti larang barang sak menake kuwi. Kok larang piye to?